Dikasih kebangbangi bersama HR Production. Spesial untuk para muda, juga untuk para tamu yang boten praktek balas sebelum iji. Yang bareng bersama HR Production Jong Samber Sarina Gunung Kidul Mujo Harto Anta. Putra Mandiri Audio Kemari yuk sayang Nuwun Gusti pun maringi tresno kemati sing kasayang rai sogakati esno ate alangese awak dhewe ati iso dirampungi kanthi tulus ati. kepasan koyo langit dikepaki lintang-lintang sing madangi petenging hatiku matur nuwun wis dadi mawar sing wangi sing tak Let's go.